Enek, seneng aku dolan ning desa kene. Cethuk wong antik-antik. Josis tenan wong kene iki ya. Moyo keten. Moyo keten jajal kono ngendi ya? Cah cilik ya. Cah cilik dibedheki apa? Nu. Kon apa? Selawatan apa? Kemerdekaan sing sip sinten? Sing iso nyanyi kemerdekaan. Lagu kebangsaan. Napa lagu napa sing iso? Aja mek ngacung. Nek Garuda Pancasila mang wis urung. Mboten usah maju di sana. Iso nyanyi ora? Napa? Saliyane Garuda Pancasila napa malih? Yes niku apa? 17 Agustus wis mang ya. Pon jenengan Garuda Pancasila iki poh sarunge diblebet pek mlentung. Nggih gelang kertas iki. Wong nggih mlebu VIP. Wah, kuwi moyo keten yaan. Wah, dadi wong ning jero iki ya nggih gelang kaya Harla ST. Walah Mbah Lurah tepuk tangan buat Mbah Lurah. Josis. Kuwaget aku cah cilik iki malah nggih gelang kaya ning Jatimpak. Walah arep ngaji karo aku ya nggih gelang kondang Mbah Lurah. Layak rokokane ya Surya. Mbah Lurah ya sri tenan iki. CEO lho Mas Lurah ya. Nggih, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Renan. Bapak Ibu sehat? Alhamdulillah. Renan anak keberapa? Dari berapa bersaudara? 2 bersaudara, anak ke-1. Barep, adike umur? TK? Umur TK kecil. TK kecil. Renan kelas berapa? Kelas 4 SD. Cita-cita pengen jadi apa? Tentara. Wah, ini lho Pak Dan Ramil, tentara. Kenapa kok ingin jadi tentara? Karena perang. Wah, perang. Sekarang naik panggung Joto Simargono. Perang. Oh, pengen perang niki. Oke, besok kalau jadi tentara langsung tak rekomendasikan kirim Papua. Langsung perang, jaga perbatasan. Oke, siap. Nek pengen jadi tentara, ini ada jalur khusus. Santri yang hafal Al-Quran ada itu. Jadi tentara. Penting ngaji ini mempeng. Terus niku sarungnya apa arep melorot? Renan. Halo. Oke, pengen jadi tentara. Kerono perang alasane. Niki lho Pak Panglima. Renan dari Tulungagung. Nggih, Renan. Bapak Ibu kerjanya apa? Kalau Bapak Apa ya? Pembangunan. Berarti PU bapakmu. Oke. Tukang. Wah, tukang ya pembangunan. Lah Cahadro iki lek ngarani saiki ya penerbang. Cahadro golongane Margono Danu iki tak arani penerbang iki ya. Aldi takoni wong-wong, Gus niku lho badol niku napa to kegiatane? Penerbang aku ya ngono. Pilot to Gus ya ora tukang hadroh iki lho. Penerbang bak. Iki ya pembangunan iki, Mang. Bapake tukang pembangunan. Iki rada keren kuwi nek takoni wong ngono e. Terus Ibu apa kegiatan Ibu? Ibu Masak, ibu rumah tangga. Chef. Lah iki nek takoni wong chef. Koki home. Wes oke. Renan hobinya apa? Hobi. Bal-balan apa-apa? Hobi layangan. Wah, layangan. Oke. Oh iya, kaya Cahadro iki. Oke, yo Renan mau nyanyi apa ini? Garuda Pancasila. Oke, yang tegas ya. Ditabuhi Hadro apa enggak? Enggak usah. Woi, ora doyan no karo dekmu sepurane. Yo, budal dhewe. Tentara kok. Garuda Pancasila, aku lah pendukungmu. Patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat
rakyat adil, makmur santosa, pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Weh, tepuk tangan buat Renan. Renan, pertanyaan presiden kedua Indonesia siapa namanya Renan? Pak Sopo, presiden kedua. Suwarneko. Soeharto. Kalau yang satu pertama. Soekarno. Oh, Soekarno dibisiki ngesore tiba. Nek presidennya saat ini sinten? Prabowo Gibran. Weh. Nek menteri sing apal sapa menterine? Balil Ganteng. Oke, ya udah. Aduh, enek-enek. Yes, Renan, oke, calon tentara. Sarungmu apa iku Sikdam series dah? Tahu enggak ada capnya? Oh, gak ada capnya. Ngeten iki mboten ngantuk. Boten. Oh, ada kata-kata enggak untuk desa ini? Kata-katanya apa? Gak bisa. Biasanya gampang iso kata-kata cacai. Hah? Gak ada. Bisanya sarung mangga. Oh, bisanya sarung mangga. Kalau doanya untuk desa Moyoketen apa? Semoga Moyoketen maju dan sejahtera. Amin. Doanya untuk Pak Bupati, Pak Lurah apa? Doanya untuk beliau-beliau. Sehat walafiat, Tok. lancar rezekinya. Amin. Nggih. Pun ngoten tok. Pun. Nggih. Ngaji kali Gus Sikdam pun ping pinten? Peng bolak-balik. Oh, bolak-balik. Napa kok seneng ngaji kali Gus Sikdam? Alasannya nyapa? Karena Gus Sikdam ganteng. Lah lanang padha lanang ya. Mosok mek ngono kuwi ta alasane? Kok bolak-balik melok sampai tuku gendera gambarku barang. Oh nggih, Bapak Ibu endi? Derek mboten? Teng mingking. Oh nggih, wis cincingno terus sarungmu. Nggih, niki kancane nek pira kancane? Jiro lupat mau 6 itu 9. Ah, 9 to. Nggih. Niki diparingi 1 juta. Ya. Kancane dikeki 100. Oh nggih. Engko nek turane dingge sampean, ngono piye? Matur suwun, Gus. Nggih, damel napa artone? Nggih, tugas jajan. Heh? Nggih, tugas jajan. Oh, jajan, nggih. Berarti kok Renan ketoke 200 ketoke, kancane 100 ngono ya. Nggih. Kurang. Matur suwun, Gus. Nggih, sami-sami. Yo ngadeg kabeh nek matur suwun jajal kancamu kon ngadeg kabeh. Kayak kakek kurang ora iku duite. Berhitung, mulai. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wah, pas. Sak juta pas ya. 100 lho nggih. Niki sak kelas kabeh Renan. Boten. Kanca dolan. Nggih. Ngaji no mboten? Ngaji. Ngaji. Jilid pinten? Jilid 6. Oh, 6. Iki kabeh pengen dadi tentara apa liyane beda? Pengen dadi apa ini? Ah, sing beda apa wi? Pengen dadi apa? Sing beda. Oh, kapal laut. Iya, sing kapal laut sing ndi? Niki. Oh, kapal laut. Wah, berarti penyeberangan berantas. Oke, iki 1 juta wis wehno, Pak. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, tentara perang jarene. Budrek, Sik tenang, didum sing rukun. Wah, dihambungi duite.
Suwonan. Wah, Renan ngedem gayane ya an. Jan, masalah yo pembangunan nih mang lho. Pembangun ngebosi kancane pembangun Renan. Heeh, nya cici sing ge Renan tambahono, Renan mesakne nya, tambahi dhuwit kuwi iki nya. Nan iki lho nan sing ge sampean tak tambahi loman kok ya karo kancane tibano demen aku. Loman ngono pokoke iso dadi tentara tenan lho nan. Yo. Simpen sarunge jinjing neh. Semek ngono enanan. Deni Caknan. Mas Deni. Jajal flash HP dipakne sing kompak kabeh. Flash HP ne